Bagong. Pak Gundul Gong. Pak Gundul, mau apa Kang Gareng? Wis engko ditakoni. Ki Gareng, my best friend Bagong. Piye Gong? Apane sing piye to Ndul? Piye winginane tugasnya yang diperintahno Kang Ki Gareng iki kok ora rampung-rampung jebule Bagong bermain-main kok Ki Gareng. Pak Gundul, siap Ki Gareng, aku selalu siap siaga. Ngono ta Pak Gundul? Iya. Senajan kaya kepiye-kepiye wae tentune Bagong iki kudu diarahke yen salah. Senajan Bagong iki ya putrane Kanjeng Rama Semar, senajan kaya ngono, tentune yen Bagong iki luput, ya tentune dinengke ta Pak Gundul. Aku ya piye? Aku ya ewa, ngono lho Ki Gareng. Piye maneh, aku kan mau ngrewangi. Iki kan ya piye? Aku ewa Ki Gareng. Lah ceritane piye kok kanthi gaweane padha keteteran ora rampung-rampung lho Pak Gundul. Kabeh iku ngono ya. Mengko yen Kanjeng Rama nuntut tanggung jawab awake dhewe, wis diwenehi tugas dhewe-dhewe. Lah engko nek kudune mature kaya kepiye ta Pak Gundul? Ya matur beres wae.